ayo tak kemprangke sawetara. Ya Mas, dikiprahke. Kondangi kadangku sing bisa joget apik, kondangi kadangku sing bisa joget mempesona. Iki nek ora ditanjehke, nek ora ditampilke, ora dijumenangke ning panggung, ora nyoto kaprawirane. Tambleke Mas. Kang Slendro. Minangka tandha nek panjenengan iki nyata seniman kondang tur tansah semangat ning di papan panggonane. Kula niki tasih gumun kok Mbak Cangik. Bab prakara napa? Bengi iki jane iki wayangan apa konser Adela kok lampune akeh kaya ngeten iki. Lho, piye to? Ya kaya ngene iki wayangan bedane ning pondok pesantren Mustofawiyah sing disembadani tenanan karo ora ning kene iki. Lah ngene iki karo lampu Adelae akeh niki bengi niki kula. Lah kira-kira iki lampu iki tekan omahmu Bojonegoro kono kok. Lho, niki dugi Mekah kok ketoke kok niki. Nek lampu tekan Mekah kono. Nggih, Padang ini dugi mriko. Madinah barang. Leres niki. Alhamdulillah. Oh, piye to? Tenan kuwi. Kula kaget niki. Biasane wayangan nek ora bersih desa sedekah bumi. Nek mboten ngaten nggih duwe gawe sunatan. Ya. Bengi iki nek ning pondok terus sing tak omongne apa gaweku maksiat lho niki lho. Lho, piye ya sing diomongke maksiate kuwi? Lah pondok iki ngomong perkara ibadah ki papan panggonane. Ngendika perkara salat ki wis kewajibane wis bendina dilakoni. Lah nggih biasane ngomong perkara poso ya apa? Nek maksiatmu ora urung tau krungu. Biasane niku rak pondok-pondok biasane nek harlah lah pancen kaya ngono kuwi. Tukang son ketok oleh gak seneng karo aku kok tenanan. Lagi omong kok dipateni. Lah biasane nyun sewu lho Mbak Cangik, Mbak Limbuk sok kala mangsa nek acara harlah ngoten niku wayangan rak mboten nate to. Niki bengi niki Mbah Rama Abah Kudri Abah Kurdi netepi dados piantun Jawa. Jawa ya ditindakno, Arab ya digarap. Sing diarani wayang sing mrene kaya ngeten niki. Weh, lah iki ya. Lah nggih. Sok kala mangsane nek para yayai menawi wayang ngoten dibid'ah-bid'ahke. Ning dalu menika dengan adanya pagelaran wayang kulit wonten pondok pesantren, mugi-mugi pondok pesantren
Kuncara Hanjayang Bawana Abah Kodri sehat walafiat amin Allahumma Amin. kula seneng teng mriki anu Pak Lah kok seneng? kula sesewengi utuh makani sapi teng mburi mriko lho Lah kok ngerti sapi barang iki? lho mburi sampane ora teko kene ket sore kok Abah Kordi iki kagungan sapi barang lho. sapi kolam lah niki Oh kuwi putrane Gus Yusa ya. pondok nek dikei Lombok barang ngarep niki Wo pondok iki to. nggih Weh lah aku mau ngarep Pak wis matur to kene iki nyegara. Apa-apa mlebu. di bidang pertanian juga oke, pendidikan kecekel, agamis sih uga kecekel. Nek dawuhe guru kula nyuwun sewu, aku ora nderekke ngaji kali Abai Kirun. Lek pengen mukti, pengen pondoke Kuncara Hanjayang Bawana, santrine akeh. Niki kok gurune mboten lho Mbak Cangi. Ha iya piye to? Niki carane niki tukar pengalaman. Tukar kawruh. Leres diskusi. Idol penemu. Leres nek pengen kondang dadi kiai niku telu syarate. Syarate kondang dadi kiai ana telu syarate. Nggih, siji negara, agama, budaya. Negara, agama, budaya. Leres. Maknane negara. Negara dadi kiai niku nggih mbelani ngrungkepi utadarae negara. Cinta tanah air. Cinta tanah air. 4 pilar pirsa napa jenengan? Ayo, apal kowe? 4 pilar sing setunggal napa? 4 pilar. NKRI. Harga mati. Pancasila. Betul. Undang-Undang Dasar 45. Leres. Bhinneka Tunggal Ika. Betul. Jantenan. Sing nomor papat. Apa kuwi sing papat? Aku dhewe yo lali. Wah, edan, edan. Dadi agamane nggih kecekel insyaallah barokah. Sing nomor loro niku budaya. Budaya. Ngeten iki termasuk budaya nguri-nguri kabudayaan Jawa, termasuk wayang kulit kula ngeten iki nek pomo ora ditimbali ora ditekakne karo abah, kula ning omah ngeten iki ora kuat jajan. Perkara kono-kono sing udah ora gelem wayangan ya ora usah dipaido. Wong senenge dhewe-dhewe, beda-beda penemune. Nek panjenengane Abah Kordi nyatane seneng kelawan wayang, Gus Yusa lan Gus-gus liyane seneng wayang. Padha karo ngrangkul ora mung ngrangkul sing ngerti kelawan dalan, ning aku kuwe sing urung ngerti kelawan dalan dirangkul ning pondok pesantren ben weruh kelawan dalan. Dalan ning pangibadah. Lho, kok mboten njaluk niku pripun? Kula dasare ngibadah silaturahmi wonten Pondok Mustofafiyah. Iki ngibadah. Nggih. Kok iso diarani ngibadah? Kula niku ngibadah, syarate wong ibadah niku rak sarana dhuwit. Syarate wong ibadah niku ngaku singkatan. Oh, duit ki kalimat. Nggih, singkatan. Saka mawa werdi. Leres. D U I T. D niku ngeten, Pak. Heeh. Oh, dadi meteng ngene ya. Nggih. Oh, D meteng. D niku doa, U iku usaha, I iman, T takwa. Dadi duit ku doa, usaha, iman dan takwa. Oh, dadi sarana ndonga banjur usaha, iman dan takwa mriki nderekke Abah Kudri. Nek panjenengan kala wau rak ngendika. Biasane panjenengan nderekke ngoten niku gandul sarunge kiai. Lah iya no. Nek kula mboten purun. Lho. Gandul sarunge kiai iki maknane salah luput, kurang bener lan liya-liyane. Pasrah bongkoan kelawan kiai tindang awake dhewe bodho lunga-lunga karepe ngono. Mboten nek kula kon gandul sarunge kiai mboten purun. Lah kok ora gelem ngono. Mboten nek kula kon gandul sarunge kiai mboten purun. Lah kok ora gelem ngopo? Lah winginane nggone kiai kula kan guru omah nggih kiai pondok ngeten iki. Kiai pondok sarungan. Nggih sarungan kula ganduli malah mlorot sak jerone, Pak. Ketok. Ketok. Lho ketok apane? Sempake. Gene kula dados perkara brejel. Nggih, dadi gandul sarunge kiai niku sing leres pripun, Pak? Lho, gandul sarunge kiai ra ngono kuwi. Kuwi jenenge ora ngerti kelawan karepe kowe iki Kang Slendro. Gandul sarunge kiai kuwi pasrah bongkoan dalaning urip gandeng ora jelas, ora cetha, ora pono ing pamawas. Iki pasrah bongkoan njaluk warah kelawan kiyaine manut kon ngalor, kon ngidul ya ngidul, kon salat-salat, kon poso. Perkara maknane piye karepe piye engko tujuane apa? Iki mengko karo mlaku jenenge ngaji diri. Ngono. Pun gandul sarunge kiai kok. Sarunge kiai diganduli piye to ki? Kula niki pun ngaji, Pak. Kula niku elek-elek dagelan rak teng mriki nggo delok-delokan wong. Dienggo nyek-nyekan sinden. Heeh. Dienggo guyon-guyonan karo yoga. Tak kok nganggo sak. Beh niki lho. Kleru niki ketok nekane dalang niku. Maksudnya niku alibata komplit ngoten lho, Pak. Oh, huruf wijaya. Nggih. Oh, cangkem. Wong sampean iki urip ora ngerti kok. Oh, dadi ana pira kuwi ana pira wis? Wis 30 termasuk lam jalala.
Sampeyan pirsa urip mboten? Urip ki piye? Apa sing diarani urip niku? Waduh, duh. Kowe tekan urip barang Alah kok. niki ngaji dhuwur iki lho. Masyaallah iki guru. Ini ora nek Ustaz tenan to kuwi. Lho, Sok kala mangsane diundang mubeng-mubeng kuwi. Nggih. Melu selawatan kae. Leres lho biasa kula, biasa selawatan ah sing ngeten niku lho. Jada roti, yo enak endi lho. Yung ngatemi mangane roti lho. Masane tekan yo ngatemi barang. Oh, dadi mubeng-mubeng diundang karo para Alah kiai. kulino ngaji kula. Alhamdulillah. Elek-elek ngeten niki nggih. Ambak badut ambak dagelan ning nyatane iso Ngaji. Alhamdulillah. Mergo kala-kala ditimbali ning pondok. Leres. Wong sampean iki Gusti Allah manggone teng pundi mboten ngertos kok. Lah apa ketok? Aduh, ngeten kok ya kulinane ngaji. Lho piye ta? Lho Gusti Allah ana nggone ta? Lho, sampean pirsa mboten? Lho, lah kowe yo ngerti. Kudune takok kalih kula. Lah apa kuwi ning ndi nggone? Kudune ngundangi aja ndro ngoten. Lah piye ta? Mbah Slendro aku takok Oh ngoten. nggih Mbah Yai kados pundi Mbah Yai? Papan panggenanipun wonten pundi Mbah Yai? Mbah Slendro aku takok Gusti Allah manggone teng pundi? Oh nggih Mbah Slendro. Wonten pundi Gusti Allah menika? Ngene ya, Dik. Oh iya ya Nyuk. Nek panjenengan pengen ngerti Gusti Allah manggone teng pundi niku teng dhuwur lemari. Kowe iki aja sembrono lho. Lho. Iki mapan ning pondok pesantren lho. Pun ngertos. Para kiai padha rawuh, komplit. Kiai-kiai do pinarak lenggah ning dalem. Kok iso Gusti Allah kok mambon ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lah kok iso? Wingi pun kula buktekne Gusti Allah niki manggone teng dhuwur lemari. Bae kula ora ajeng budal Jumatan. Heeh. Nggih to ndelalah niku goleki kopiah songkok niku gak ketemu digoleki ngantek nesu. Bareng ngono mlebu kamar ndelalah teng dhuwur lemari. Oh ya Allah, jebule nang dhuwur lemari. Dadi Allah niku manggone teng dhuwur lemari. Iku ora ngono ya, Ndro. Sampeyan iki ngerti apa ora? Dhewek iki kaget lan rumangsa syukur wis ketemu. Oh ya Allah Gusti, jebule ning kene. Sing bae niku sampean apa bae kula? Sampean kok kemeruh ngoten? Lho lah yo ngono kuwi to kaprahe to. Lah ya Allah niku manggone teng dhuwur lemari. Lho kok iso ning dhuwur lemari? Lah niku ya Allah, jebule nang dhuwur lemari. Umpama ning meja ketemune, Ya ning dhuwur meja. umpama ning kotak wayang. Teng jero wayang nggih Gusti Allah teng jero wayang. Oh dadi ngulang-aling ngono. Heeh, sampean niku dadi dalang ora iso ikhlas sok beda karo kula-kula niku ikhlas. Kowe yo apal ikhlas. Lho. Ikhlas ki piye? Lho, ikhlas niku lillahi taala. Nek sampean dadi wong ikhlas saged mboten? Lah piye to? Ikhlas ki yo nyata maringi kelawan tanggane ikhlas. Lah niku maringi kelawan sapa-sapa ikhlas. jenenge niku dereng dadi saged wong ikhlas, Mbak Cangik. Nek sampean dadi wong ikhlas kula takoki, kula bedheki. Nggih. Wong Islam wong lanang niku Jumatan sampun dados kewajibanipun. Nggih to? Ha iya no. Upama ndelalah sampean budal Jumatan Heeh. dalam perjalanan 10 langkah sapine sampean mangan tandurane tangga. Piye sampean sing sampean lakoni? Piye. Waduh yo. Ana sapi ucul mangan Sampean ajeng budal Jumatan. budal Jumatan. 15 langkah dari rumah. Heeh. Sapine sampean mangan tandurane tangga. Sampean piye? Mongko kewajiban. Sampean budal Jumatan dosa mergo sapi mangan tandurane wong. Ya sapine disingkrihke isih to. Lho, lah sampean ra telat, ora Jumatan. Ora iso wong nggo sepeda motor cepet tok Oh, gas banter. mboten saged wah, ora pengalaman. Nek Nggawa sepeda motor kok cepet tekan pun telat niku, jame pun Aku jam. dinteni karo Mbah Kordi kok sing imami Mbah Kordi kok. Mbah Kurdi pun kula WA, "Mbah, langsung mawon, Mbah." Niku. Loh, kowe apa nduwe nomere Mbah Kordi? Duwe kula. Lah aku malah WA karo Gus Yusa. Jam pinten putrane. lho? Sampean WA jam pinten? Aku nek WA jam 11. Oh, jam 11 jam 12 kula telepon. Loh, kowe jam 12 awan apa esuk? Anu, sampean awan apa bengi? Lah wong kowe tak takoni kok malah takoni aku. Kula nggih awan bengi. Kontek niki. Dagelan kok ngeyel. Sampean pripun? Mesti dosa, beda kalih Lah kula. nek kowe piye? Kula ajeng budal Jumatan upama nggih. Heeh. Kula budal Jumatan dalam 15 langkah. Iya. Sapine kula ucul. Heeh. Apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa? Budal Jumatan kula. Ikhlas karo sapine. Lho, kula mboten duwe sapi kok. Sing duwe sapi Abah Kurdi teng mburi niku. Pun kula dol sapi niku. Loh, jare sapimu mau mangan tanduran. Ning kula mboten duwe sapi. Sing duwe sapi ra jenengan. Oh. Mboten niki takok sapi niki. Iya. Lho, mboten iya niki sapine wau teng pundi? Oh. Wah, kok au niki sakne kanca-kanca do mangan niki lho. Wah, kancane merge kok Alhamdulillah. lillah.
Aku ngene lho ya. Kowe iku mangan kerupuk kok kaya mangan gedhek ngono. Coba Kang Sendro. Nggih, dawuh. Iki uga kepareng ngersake lelagon. Nggih. Kadang-kadang pandemen budaya wayang kulit. Leres sing wigati abahe diparingi sehat. Guse diparingi seger waras, pondoke santrine sangsaya akeh. Indonesia terletak di pundak para santri Mustofafiyah mriki. Iya. Iki Kang Pinindikan penjane Gus Yusa. Leres. Gus Yusa. Betul. Iki putrane Mbah Kurdi. Mbah Kurdi. Abahe Kurdi menika. Ya. Nderek ngalah barokahe